Oh nakal yuk, nakal, Gak boleh. Masa? iya, oh ya, oh, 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 Ya, ya, ya. oh ya, oh, Boys. ait, ayo le, iya ngono, oh, oh. Ayo ngono. Ono cara kok. Wis. Ayo. Wis. Iya. Iya. Tepuk tangannya mana? Woi, tepuk tangannya mana? Oh. Wassalamu. Assalamualaikum. Wassalamu. Oh. Oh, ah. Oh. Eh. Oh. Ah. Oh. Ya, ya. Oh. Wis. Oh ya. Oh. Ya. Wow. Ya. Ono apa? Ono apa iki? Oh, patah. Iyo, ayo le. Alon-alon le. Iyo, hadian yo. Ya, tepuk tangannya mana? Ayo tepuk tangannya mana dong? Ayo Mas Kopo, ayo Mas Kopo, Mas Kopo, ayo Mas Kopo ewangi bocah yo Mas Kopo yo, yo alah, ayo Mas Kopo, Mas Slamet, monggo Mas Slamet. Tepuk tangannya yo. Ayo tepuk tangannya mana dong? Tepuk tangannya mana? Yo. Iyo, iya. Oh, cocok. Iya. Oh ya.
Oi, apa oleh panas yo? Ya. Monggo Mas Koko. Ayo. Monggo Mas. Tepuk tangannya mana? Buat Donowati duwe gawe lon, tentekno. Hai. Ayo ngono waroke melong ganong lur. Ayo Mas. Wah, lala. Oh, ai, asal. Oh ya. Ai. Ai. Iki lho rek, londonge wong Ponorogo aslinya. Yo, oh ya. Iya, wis. Was. Loh. Yo iki londonge Ponorogo. Was. Loh. Ayo loh. Pelan-pelan Mas Bino. Wah, tepuk tangannya Mas, tepuk tangannya. Ayo Supriya tepuk tangannya dong. Tepuk tangannya teman-teman. Iya. Wah. Oh. Tepuk tangannya, tepuk tangannya. Elah. Ho. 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 Ayo. Yo. Oh. Sik. Dadi apa? Panas iki lho rek. Enake mari joget. Asline kan salto. Lah kok mlayu tok. Jawane koyo arek-arek salto jelek. Lah. Kapan salto niku kapan? Iku mang. Bu. Niku apa salto apa dereng? Ah wis to, kandhane aku nang mburi dhewe lho ya. Pun mari apa dereng? Oh. Singkot bismet ngono lho. Oke, yo pokok Mas. Saloe, ya ngono. Awas. Sandalan ae panas.
Ah. Enak, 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 enak. Kok enak? Kok joget kaya ngono? Pengganong ya pengganong. Lah kaki dangdutan iki lho. Ini santune ndi? Kok kae lho tak koyo lho. Enggak lho. Wong lek pengen ngerti salto ya toh, diajari sik, dicuntui sik, nyuntui. Wong iku perlu contohe goblok. Dicuntui sik. Aja ombo-ombo. Ocol kok cangkem. Wong lek pengen ngerti iku dicuntui sik. Dicuntui. Ngono ta? Ah, percuma gak nyawer ayo. Ya apa ibu-ibu lho lah mek nonton sepaneng ngono iku ae. Gak nyawer tepuk tangannya mana Bu? Lah yang ngono rek, semangat. Hup, hup. Buat apa tepuk tangan? Buat apa tepuk tangan? Buat apa? Buat apa tepuk tangan kalau tanpa? Sawer. Diajari sih, dicundui sih, salto. Lu api awakmu sing salto dhisik. Awakmu ya salto sih. Ada di. Ayo Mas, monggo. Salto Mas, salto dicundui cacake. Hut, ayo tepuk tangannya mana dong? Iya, out, as, out, iya, ayo, out, as, lo, as, yo. Pak, kopo, Pak, salto ya, salto Pak. Sik, lah kok saya salto, aku kalah. Woi, lah trek. Riyo, ngacau ndasmu, padha tanggapane matamu. Arene. Lah iki padha tanggapane, ngawurae. Kak ngono nek. Wah, kok niku lah ya kan. Kopo iki lho. Salto. Asui. Sik, iki dhuwit padha munggul-munggul iki napa to? Hah? Aku nemu boko loro. Ndi? Neh ndi? Hah? Sik enake dhewe kon iki ya. Aduh, ngelempengmu aja jeru-jeru. Kon niku wayahe bayar kos-kosan kok cek enake kon niku. Kok cek enake. Kos-kosan kok. Lah iya, letrek iki gak sore lak main sih ambek aku yoan. Ya toh, iki ya rek iki ya nggone dulure ae dhewe. Ya dipangga dulur, wong seniman iki ya dulur kabeh kok. Gak ana sing menggak liya-liyane. Lah kalau gak gelem nyumbang lo dadi opo kon goblok? Molak-molak perjanjian. Trek wayahe kepang itu ae dhewe metu. Hah? Apa gak asu? Mlebu ngono sawerane saiki, dindekno saiki. Ya wis.
Ayo, monggo. Tepuk tangannya mana buat Letre. Awas, yang ngono loh. Dan meriah, semakin mulia. Ayo. Oh, ya apa sembon, gon niku. Hop. Kalau itu ya apa sih? Letrek kurang ajar. Lah lah po. Tak unjukno ya. Ah? Pipiku dicipak. Lho kok yo ngawur lho Trek. Iki lanang Trek didowek. Lho kok koyo ngono. Heeh. Ya satu Trek. Ya. Sikile yang mana? Ayo Mas, buka Mas. Mas. Mas, tepuk tangannya. Lah apa? Ana sponsor. Gak nu panas. Mlaku sing cepet. Iya. Panas lho, nangis. Ayo. Isa Kak. Ayo Mas, pukul yuk. Mas. Oh enak ya. Ayo panas sih gak apa-apa. Ayo. Wah. Ayo. 1, 2, 3. Iya. Yo. Oh iya, yuk. Tepuk tangan. Ya. Ayo. Awas. Iso Kak. Satu lho ya. Dek dul. Pok. Mati. Ya enggak, sikile didelek. Yo. Monggo Mas, buka Mas. Satu, dua, tiga. Waduh. Dua satu dah. Oh, 1, 2, 3. Hei. Aja. Iku mau salto. Wah. Ya apa iku mau tak bayangno iku mau. Ngelip ya. Melip. Ojo. Gak ngerti. Mencolot enak. Mudune teko ngisor. Bing. Dan lagi. Mas. Ayo Mas. Nama tadi. Ya bisa. Ayo. Ya. Ayo dulu Mas. Yuk. Tepuk tangannya mana Bu? Tepuk tangannya. Yuk. Awas ini. Segenat ah. Awas ya. Lu. Yo. Woi, lihat. Apa? Cet hari ini ta? Kenapa? Kena jejakan langit. Kena jejakan langit. Kayak apa sih? Nek ngene pundak apa ngene ndas? Pundak kadang das. Kene no tulisane welcome. Welcome mati. Nek pundak.
ayo Mas, pukul yo. Enggak ini lho. Ayo. Mas. Kalau main Mas. Biasa yo. Ojo mleding ae ta. Kaya titik ae ngono niku. Yo, awas. Ayo, wis. Awas. Ambung. Ya Allah. Kok romantis kok romantis. Ini sambu-ambuan yang dhuwur barang lho. Kok romantis menje. Tapi kira aku mang turu tiba no ngimpi di ambung teko sing mang. Kok diambung tekes iki apa sih? Kon mari mangan balsem. Jangkrik nyeletak ning cocot. Iso, iki lho bateman sempak iki lho. Bateman sempak. Kuat ya. Awakmu kuat ya. Oh kuat iki lho. Ayo Mas, pokok Mas. Ayo, mau. Terusno. Ayo. Adik-adik jangan ditiru ya adegannya kayak gini. Ini adegan berbahaya. Yuk, tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya. Awas. Ayo, Tera. Tepuk tangannya mana? Wes, kalengane pun selesai. Saat niki dadak merake. Mengke jaranan. Jangan lupa, jangan kemana-mana. Masih ada jaranan. Monggo.